Iso wae janjine Allah sing berikute ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawok, ya mungkin nah riyen Inggris itu kaya ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuwasa Amerika. Riyen Inggris itu Amerika dulu jajahan apa? Inggris. Dise wong Islam ning Inggris buruh kabeh, saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City wong Islam, Mbak Sulaiman apa? Fahid. Dise tukang jongos wong Islam, saiki sing duwe pelatih sing jongos sing duwe wong napa? Islam. Dise wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Burj wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan tok sing melarat yo Islam. Kan kejadian luar biasa dadi itu. Mboten kula warai ben sampean iman nggih. Saiki kena darani wong Islam wong Palestina kalah mbek Israel misale. Yo keliru sampean. Wong Israel mulai dhisik kepengin mengenyahkan Palestina dari muka bumi. Nganti saiki Palestina yo ora iso terenyahkan. Artinya yo ora kalah. Artinya Palestina yo ora iso menang tapi Israel juga tidak bisa. Nah, kota suci orang Kristen itu di Yerusalem. Nyatanya sekarang ya ada milik orang Kristen, malah gawe ning Vatikan sing gak ono asal usule. Artinya tidak menang juga kan? Mendingan Islam cek menang meyakini kota suci ning Mekah dan Mekah dikuasai Islam. Orang Kristen meyakini kota suci di Yerusalem, tapi dikuasai apa coba? Yahudi kan? Nggih betul. Artinya kenapa kita selalu bilang kita kalah sementara gak bilang orang Kristen kalah? Mereka juga kalah kalau nuruti. Paham ya? Bodoh kalah kok malah sing ati cilik kan ketok setane ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Kula terangno nggih maknane khilafah nggih. Khilafah iku maknane iku kepemimpinan. Dadi sangka kata khulafa yakhlufu niku maknane ganti. Dhisik pengganti A diganti B, B diganti C niku jenenge napa? Khilafah. Sing jelas hampir semua ulama niku sepakat janjine Allah niku ora kudu saiki. Nggih janjine Allah ora kudu saiki. Dadi kesusune iki ora usah kudu napa? Saniki. Terus niki kula ngaji model kiai kuno wis sing nganggo dalil ora kemrungsung nganggo dalil. Kanjeng Nabi riyen sallallahu alaihi wasallam niku riyen zaman sugeng. Niki kula hanya ngomong sing berdasar hadis sahih. Nabi zaman tesih sugeng pas perang Khandaq niku perang paling berat itu perang Khandaq, perang parit. Jadi diarani perang Ahzab nggih. Nah, dalam bahasa Quran disebut perang napa? Ahzab. Ahzab niku jama'i Hizbun. Hizbun niku koalisi. Koalisi mergo ora wajar wong Nasrani koalisi mbek wong Yahudi, koalisi mbek musyrik Mekah merangi Kanjeng Nabi. Terus eling-eling Yahudi Khaibar, ambek Nasara Najran, ambek musyriku Mekah niku tiga kekuatan besar bersepakat merangi Kanjeng Nabi. Padahal biasane tiyang Yahudi yang menilai satin Nasara ala syai, wong Nasara nggih keyakinane nilai satil Yahudu ala syai. Ini rumono tenan iki. Tapi karena mereka berkepentingan ngelawan Kanjeng Nabi berkoalisi disebut perang Ahzab. Nak tengene tareh istilah perang napa? Khandaq. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi musyawarah mbek para sahabat enggak mungkin secara teori tidak mungkin menghadapi Ahzab. Terus Salman Al Farisi usul damel Khandaq. Khandaq niku semacam parit besar sing ukurannya kuda terbaik pun ra iso menculot. Zaman iku nggih mboten enten-enten ora ono pesawat tempur pokoke ukurane ngger kuda terbaik ra iso menculot ya wis kondang wis. Nah terus ketika damel parit itu ada batu besar. Niki eling-eling ketika itu wong Islam sing terdata. Niku nak jumlah muslim zaman itu sekitar 14.000. Yang ikut perang sekitar 3.000. Nah itu ketika niku terus ketika ada batu dibongkar tidak bisa, terus ada sahabat matur Rasulullah, ya Rasulullah itu ada batu yang nggak bisa dibongkar padahal kedalaman Khandaq bergantung batu itu bisa dipecahkan. Nah terus Kanjeng Nabi niku medun ya, dereng salat asar, nggih mboten salat asar mboten. Qodok masal ya. Jadi Nabi itu tidak salat asar maksudnya. Medun nyilah kapak yang dipegang sahabat itu ngono tenan. Pokoknya kudu detail. Sampean kok nanti kalau enggak detail nanti salah paham. Nyilah kapak. Nabi tidak bawa kapak sendiri, minta kapak salah satu sahabat di kapak napa dalam ganco gitu lho. Sing pemecah batu niku. Bodong. Ora muni dinamit to, enten dinamit to niku wonten bodong. Nah, ketika dipecah Nabi itu keluar sinar. Sing ngendikane Nabi, Nabi guyon, Nabi ngendikane jere la taftahunna qaisar hatta la qaisara ba'da wa la taftahunna rum hatta la ruma ba'da. Wah, pas aku mecah aku sinare tok Sam niku sakniki Palestina, Libanon termasuk Sam sedanten.
Wah, wong munafik malah guyu-guyu. Yang di situ ya banyak orang munafik. Pikirannya Muhammad mangan dek kangelan, kok ambisi ngalahno napa Romawi. Zaman niku Syam niku di bawah cengkraman napa Romawi. Dadi eling-eling ya teng bahasa kitab kuno anggere muni Romawi maknane teritorial napa Romawi yang ada teng di Syam. Mergo Syam riyen otoritasnya dari napa Romawi, iki Romawi Vatikan. Tapi sing dimaksud Romawi nggih teng Palestina niku napa Israel ya. Nggih pokoke bangsa niku. Kok muni Israel diamuk Palestina, muni Palestina diamuk Israel wae bangsa niku. Itu Nabi. Ndak sampean ben cerita bukti ra kesusu ku penting. Walhasil Nabi nganti kapundhut itu ya Sam enggak kunjung terbuka. Jadi kalau orang memasakkan khilafah sekarang kudu saiki iku zaman Nabi kok Nabi asdaqul qailin wa huwa as-sadiqul masduq. Nabi setelah kapundhut ya enggak ada Sam dibuka. Masih normal-normal saja tetap wong Islam hanya hidup di kawasan putih Madinah. Nggih, rungokno tenan iki. Tapi Nabi sempat guyon. Nah niki Nabi seneng guyon. Surakoh, ben sampean ngerti nak gak kesusu nganti intinya nganti Nabi kapundhut itu Sam belum dibuka, belum futuhat. Nggih bahasa kita mon Sam belum futuhat, nggih Fathu Mekah, Sam itu dari apa? Futuhat. Tapi Nabi sempat guyon, ana Surakoh wong rondo ndek elek dhisik sing tau mateni Nabi 3 kali gak sida niku sing terus ambles ning. Niku jare Nabi, ya Surakoh kowe seneng somben nak nganggo mahkotane Raja Romawi. Ya Surakoh itu ya iman tapi rapati percaya tapi ya iman. Nggih seneng mawon Kanjeng Nabi. Iya lucu guys, sebenarnya nganggo mahkotane Romawi itu lucu. Di depan sahabat banyak yang dengar tuh hadis itu mutawatir. Ya ngoten tok Nabi. Walhasil wala-wali zaman era Sayyidina Umar Syam niku ditalono Umar radhiyallahu anhu. Raja Romawi ini panglima perangi kepelayu. Pas kepelayu niku mahkotane iku ceblok. Lah iku artine ngene, wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq wae pas janji gak menangi. Kejadian. Menangi nek era Umar, padahal Umar udah di khalifah 12 tahun, Abu Bakar 4 tahun. Anggap ae 12 tambah 4 berarti 16 tahun. Lah saiki wong nak ngodro khilafah kudu dadi saiki, wong Islam kudu menang. Senengane bangsa muni napa saiki. Ben wayah saiki, ben sugih yo saiki. Nah, walhasil ini terus Nabi ya di sisi humoris. Ketika mahkota itu ono Surakoh nagih Umar, ya Umar sesuai dawe Nabi, mahkota itu aku padahal bertahtakan intan. Mergo sing kon nganggo Nabi iku aku Surakoh. Di depan sahabat dinggo yo elek, saya elek. Ndek nganggo mahkota, mlaku yo ora pantes. Wah iku pas dienggo sahabat kabeh guyu cekakaan perkarane roh wong kere nganggo napa? Mahkota. Wong nak dong kere kan sampe digoni ketua elek ngono ae gene. Bareng diguyu-guyu terus Umar sempat guyon. Coplok ya Surakoh, ikhlak ya Surakoh coplok. Ora jare Surakoh iki jare Nabi jatahku. Dadi sing nganggo kudu aku. Terus di depan sahabat Umar guyon, ya Surakoh Nabi hanya dawuh kowe kon nganggo ora kon duwe. Jadi kudu mbok coplok kok didol dinggo asete Baitul Mal. Akhirnya dicoplok didol, wae walhasil didol. Iku hebate Umar. Lah intelijen Romawi nggih. Iku gawe sapa panglima Islam iso ngalahno Romawi niku nganti datang ke Madinah. Kepen roh dijayane apa panglima Umar wong iso ngalahno napa Romawi. Ternyata ning masjid digolaki ra ono, ning ndi ra ono bareng takok sahabat. Aina Amirul Mukminin di sing jenenge raja Islam. Dene takoki aina Malikul Muslimin. Pertanyaane di mana raja Islam? Ha huwa hana jane. Iku lho wong iku. Wong iku turun ning ngisor kurma. Dadi ora di istana, cara wis gubuk elek ana kursi terus turu. Iku gak percaya deh. Ya iku wong nganggur takok wong ya wong iku. Bareng digugahe sik tangi kesik-kesik Umar sing raja sing ngalahno Romawi wonge napa tangi turu buah ilman. Ya Sayyidina Umar. Kuwawar. Roh keramat sinten? Sayyidina Umar. Walhasil akhirnya Romawi itu kalah sangka Palestina terus Baitul Maqdis. Sing sakniki diarani Masjid Aqsa niku terus didamel masjid. Mulane jenengan kudu ngantil kula, mulane sing diarani masjid iku nggon sujud ora bangunan. Mergo nak masjid itu maknane bangunan masjid iku zaman Nabi sangka Masjid Aqsa iku urung rupa masjid. Mergo masjid itu awal didesain bangunan era Sayyidina Umar. Lah ini terus pentingnya ideologi. Zaman iku ana ahli kitab jenenge Ka'bul Akbar, rungokno tenan. Mulane wong iku selain ngalim ngalahno wong kafir kudu ana ideologi fikih.
Fikih harus kita jaga. Senajan to ilmu sing kadang kita ora cocok tapi harus kita jaga. Nabi riyen nak nateken salat madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Ya rata-rata riwayat itu 16 bulan sampai 17 napa bulan. Wae mlesete saulan. Ana wong cerita 17 tahun ora tau ngaji. Pokoke khilafah iku mau 17 wulan sampai 16 bulan. Nah sing keterucut 17 tahun iku ora iso ngaji. Utawa lali ra apa-apa. Lah Ka'bul Ahbar itu tiang Yahudi yang masuk Islam, masyhur kan? Al-Hadits Tsani an Ka'bil Ahbar, masyhur Ka'bil Ahbar masyhur. Sehingga Sayyidina Umar untuk menentukan posisi masjid itu tak kok Ka'bil Ahbar, cara kowe masjid itu api-api. Padahal akhir hayatnya Nabi itu wis kon madhep Ka'bah eling-eling. Akhir hayatnya Nabi itu salat mungkin madhep Ka'bah sing terkenal sing teng Masjid Haram niku. Sing nang Abung Hajar Aswad butuh bayar fee niku paham wis sing napa? Falan waliyanaka kiblatan tarduha. Ka'bul Akbar pinter, Sayyidina Umar mah diakali, jadi ngakali ku yo oleh. Ka'bul Akbar ya wong soleh tapi di kepentingan. Umar ketika PG masjid itu kon ning gurine Masjid Aqsa. Jadi gamane misalnya Masjid Aqsa niku kula nudi, kula nak salat mriki rasane madhep. Mriki nggih kula. Jadi gamane kon gawe masjid gurine Sokhra. Pokoke watu sing dienggo Mi'raj Nabi jenenge Sokhra. Nggih jenenge napa Sokhra eling-eling. Kon gawe masjid gurine Sokhra. Jadi engkau nawang Islam sholat otomatis yo madhep Sokhra, yo madhep Ka'bah. Jadi setiap kali baik Ka'bul Ahbar. Ben khas Yahudi ini ijek, khas Islami ijek. Jadi untuk loro-loro nih, paham ya? Jadi kon dia masjid, sak gurine Sokhra. Ben kok sholate yo madhep Sokhra meskipun yo madhep Ka'bah. Umar miso-miso. Wailak jancuk kowe. Utak kamu ijek Yahudi, wak padum aku ben madhep Sokhra, ben ijek koyo wong Yahudi. Ngamuk Umar. Ora. Aku bangun masjid apa mungkuri Sokhra. Tenan. Mulane masjid Umar teng Masjid Aqsa niku madhep Ka'bah mungkuri Sokhra. Jadi saiki Sokhra nasibe saiki di tokongi wong salat. Gara-gara Umar moh berbau-bau Yahudi. Wong kok kotoke ngono. Mulane Masjid Umar iku mungkuri Sokhra. Mulane kula niku pas teng Palestina ya salat ning Sokhra, perkarane ben tau salat gak mungkuri Sokhra. Tapi ya salat ning Masjid Umar regani Sayyidina Umar. Tapi sampean nak sok ben ning gone Masjid Aqsa salate mungkuri Sokhra. Iku Umar saking curigane nak Ka'bul Akbar cek kecampuran utek Yahudi. Yahudi mkumat kowe usul kok ngono terus digo. Paham den sampean lor sejarah. Iku ya Nabi ra menangi. Terus terusane cerita sing luwih parah meneh. Wala taftahunnal Konstantinopel, Konstantiniyah kalau dalam bahasa Arab. Iku diriwayatno Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Iku ndak kunjung ana futuhat nganti Pangeran Fatih sekitar tahun 700 Hijriah. Pokoke 600 tahun sangka dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila malah 800 tahun. Konstantinopel itu Turki. Paham ya? Jadi sangka didhawuhna Nabi, Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah, dibukake sekitar tahun 700 800 Hijriah. Ayo saiki kowe nak kesusu khilafah kudu menang saiki wong Nabi mawon sing as-sadiqul masduq dibarengi Jibril mawon nak bareng ngendikan niku terrealisasi kadang 600 tahun 800 tahun. Yaitu dibuka zuriyah Sayyidina Utsman ketika pemerintahan Ottoman dibuka Konstantinopel. Mulane masjid biru tegene Turki jenenge Masjid Al-Fatih. Masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka Pangeran Fatih min dzurriyyati sinten Sayyidina Utsman. Dadi ki aja kesusu. Wong saleh saiki kesusu, anake Karmen Bokarlan mondok yo dadi kiai. Lah kiai latihan kan bapake ora kiai. Sajane rasa kesusu saleh tok, engko anake kiai, engko putune ulama, terus putune neh kaliber nak tepak. Oh, tapi nak kesusu tetep perkara. Pokoke bangsa kesusu kecuali nak jadi kiai soleh pengaruhnya sekedarin nggak apa-apa, tapi nak sing over itu mesti kepleset. Mergo kesusu pokoknya rapi. Jadi paham ya, maksudnya kalau namung cerita, nak ono janjine Nabi, kok ojo mbok telan bulat-bulat kudu saiki gawane manusa khuliqal insanu min ajal. Manusa senengane kesusu. Buktine kebukae Konstantinopel lu sakwise 600 tahun. Saiki wong ngremuni khilafah Islamiyah kudu menang saiki, kudu diterapno saiki. Pokoknya kudune saiki repot. Lah yo pentinge ngaji ben kowe roh data. Ya roh data. Mohon paham ya terus. Ya Allah ya janji-janjine Allah bener kowe bakal nguasai dunya. Nguasai dunya wong-wong kafir sok ben kesingkir. Ya aja saiki.
Mekah niku zaman Nabi kabundut, Madinah aksarun nas iku kafir. Ora kok Nabi pas kabundut mayoritas muslim nggih mboten mayoritas yang Madinah getese napa kafir. Wong sing ditulis Sahih Bukhari itu zaman Nabi kabundut itu wong Islam sing resmi nembe 114.000. Saka penduduk jutaan baru 114.000. Sahabat Badar sekitar 315. Jadi sahabat Badar sing derek perang Badar itu 315. Sing hijrah mbek Nabi itu 14.000. Lah kira-kira sing kabundut pas Nabi kabundut orang muslim sekitar 114.000. Itu ditulis oleh sahabat, oleh pakar-pakar tarikh. Lah iku janji Fathus Syam yang ngenteni Sidina Umar. Fathul Konstantinopel, Konstantinia. Ngenteni. Napa? Pangeran Fatih. Mulane masjid teng Turki jenenge masjid napa? Ngono wae ngenteni sekian peristiwa, digesek sekian peristiwa. Sampeyan tak critani rungokno. Dinasti Umayyah itu pada akhirnya kan kalah mbek dinasti Abbasiyah. Walhasil ketika mau runtuh itu dinasti Umayyah itu ngelahirno anak jenenge Abdurrahman Dakhil. Abdurrahman Dakhil itu biasa anake raja, anake pemimpin, dekne ambisi, melayu deh. Melayu ngulon terus, tok Maghribi. Maghribi disebut Maroko, tok Casablanca. Dasar anake raja turunane Bani Umayyah pinter mimpin. Ning perantauan iso gawe negara. Yo dadi raja deh. Andalusia iku Cordoba iku Andalusia sing dhisik Spanyol, sing saiki derek Spanyol. Niku ditaklono mbek Abdurrahman apa? Dakhil. Akhire ana Andalusia. Nganti lahirno wong alim-alim terus Ibnu Malik sing ngarang Alfiyah niku Al-Andalusi. Imam Qurtubi sing terkenal ngono Qurtuba iku tiyang Spanyol. Terus sing ngarang Syatibiyah kira asap ahli yang putih. Iku baru kae ambisine Abdurrahman Dakhil. Mulane Gus Wahid sing terkenal lebih Gus Dur edan kesemsem edan kemudian dia anak kondang kaya Abdurrahman Dakhil. Jadi Gus Dur jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Hasil dari presiden. Jadi kayak gitu. Terus wong darani Abdurrahman Wahid. Mergo putrane Pak Wahid tak jenenge Abdurrahman apa? Dakhil. Mergo Gus Wahid itu kesemsem ning biografine Abdurrahman Dakhil. Tapi nak jeneng Mustafa dadi nabi ora iso. Perkarane nabi wis akhir zaman. Jadi ora iso niru. Nak niru malah kudu dipateni perkarane ngaku. Perkarane ngaku nabi ku hukume napa? Dipateni. Dadi tapi sing mateni negara aja kowe sak. Mulane kula jeneng Mustafa cek keberatan. Tapi kadung Mustafa. Dadi kula intine pesen nak ana janjine Allah mbek Rasul iku kowe aja napa kesusu. Surakoh kon nganggo mahkotane Romawi yo ngenteni era Sayyidina Umar. Lah saiki wong anggere alasane aja janjine Allah mesti bener terus kesusu. Bangsa kesusu iku ora apik, tetep kita iku ora usah kesusu. Iso wae janjine Allah sing berikute ngenteni sekian ratus tahun lagi. Ya kira usah gawok, ya mungkin nah riyen Inggris iku koyo ora mungkin dikalahno. Nyatane saiki sing kuwasa Amerika. Riyen Inggris itu Amerika dulu jajahan apa? Inggris. Dise wong Islam ning Inggris buruh kabeh. Saiki bos. Wong roh kabeh Manchester City wae wong Islam. Mbak Sulaiman apa? Fahid. Dise tukang jongos wong Islam. Saiki sing duwe pelatih sing jongos sing duwe wong napa? Islam. Dise wong sugih kudu wong Amerika, Eropa. Saiki gedung tertinggi Al Burj wae wong Islam. Tetep wong sugih sakniki wong Islam. Senajan to sing melarat yo Islam. Kan kejadian luar biasa tadi itu kan. Ya coba hitung kejadian melarat kejadian luar biasa. Saking ngaki maksudnya itu luar biasa saking ngaki. Tapi nek ana paham tertentu sing memaksakan khilafah niku kudu dieling no. Khilafah ora kudu kesusu. Yo kepengin tapi ora kudu napa kesusu. Sampeyan saiki hitung mawon. Kalau ngaji kitab itu banyak. Saya rujukan saya sejarah itu Ibnu Khaldun. Saya punya kitabnya Muqaddimah Ibnu Khaldun. Kadang-kadang pakai Ibnu Battuta, tapi saya lebih senang Ibnu Khaldun. Sekarang tanggali saja. Wali Songo itu menurut sejarah itu kan sekitar tahun 1400 Masehi. Nggih kisarannya pinten? 1400 Masehi yang Wali Songo lho. Lah itu kalau sekarang baru berapa tahun coba? Sekarang kan 215 kan. Baru 400 tahun. Nggih. Baru pinten? 600 ya, 600 tahun. 600 tahun itu kulturalnya itu cepat sekali. Agama Hindu Buddha itu di kerajaan Majapahit macam-macam. Walhasil buli Sunan Ampel di Garwa Majapahit terus di anak Raden Fatah di pondok nang Ampel Denta. Terus ngerti-ngerti ngaji, ngalim iso ngaji, diamanati Wali Songo kon gawe kerajaan Demak Bintoro terus gawe kerajaan. Dipimpin raja.
Terus perang macam-macam, tukaran macam-macam, terus do Arya Penangsang, Sutawijaya, terus do Jogja macam-macam. Walhasil baru kayak perang, baru kayak hasud, Islam terus menyebar do dindi. Cara dhisik gak hasud Jogja orang kuduman Islam. Lan kejogeman gedeng hasud di beno. Hasud itu wae elek, tapi nak pangeran sing ngersakno iku apik. Wis kadung pinter pangeran, tetep pinter. Kula sering dikandani bapak, jogeman nyalano pangeran kadung pinter, tetep bener. Lha iya munggo ora ono bani Umayyah tukaran bani Abbasiyah ora ono Islam tok Casablanca. Baru kayak wong keplayu Islam tok. Tok budi? Casablanca. Ayo saya Yusuf baru kayak keplayu tok Afrika. Diponegoro keplayu tok Sulawesi. Pokoke baru kayak keplayu ku Islam. Mulane Gus-gus 5 kudu tukaran ben pondok nyebar tok ndi. Nek ora tukaran ubak-ubek sak nggon. Mulane setan jare tiyang tasawuf niki kula boten bodoni. Setan paling bingung ngadepi wong mukmin sing alim. Perkarane karepe setan nak ben tukaran ben gedeng Islam ora. Bareng tukaran ning Beduan ning Wonokromo nyebar tok Banyuwangi gawe pondok. Tukaran meneh nyebar tok Sulawesi gawe pondok. Dadi setan di luar dugaan lho kok malah. Dadi setan gobloke ra karuan asline iku. Kowe aja ana kiai-kiai sing ra ngalim, kiai mbok kiai kok tukaran terus nganti dulure diusir. Iku ra iso ngaji kiai ngono. Nek sing wis ngalim-ngalim malah bagus lah. Tukaran terus akhirnya agama menyebar. Ayo pondok endi sing baru kayak tukaran tok ndi. Tapi tukaran ora bakal dadi syariat. Tapi penting gue manajemen perluasan no. Lho nggih kula maca zaman kula cek menangi zaman Ahmad Siddiq cek Sugeng Kiai Ahmad Siddiq niku mbah-mbah tiyang Lasem. Niku nate cerita. Saya ndak sependapat kalau Islam di Jawa dimulai abad 7. Keyakinan saya Islam di Indonesia itu mulai konflik Sayyidina Ali Muawiyah. Memang itu nyata ketika Ali Muawiyah konflik itu banyak sahabat yang netral mau ke Cina. Ketika mau ke Cina terdampar di Selat Malaka terus ada yang ke Indonesia. Sehingga Syekh Yusuf Baros itu yang di Sumatera itu muridnya sinten Sayyidina Ali. Tapi nyuwun sewu akhirnya salate telu, urung di salat keempat kelima wis kabundut. Tapi ora sing telu sing Jombang mboten niku telu yang. Dadi telu ana telu urung tutup, ana telu jamaah. Nah Jombang alirane sing wingi geger jamaah. Terus MUI geger NU geger. Ada maksudnya kiai ini niku kon jamaah, mesti ben ringan. Barno ra wis maksudnya wong tiyang bingung kok ditamgapi. Ora tak tiyang-tiyang semuti Gus kok ana aliran ngene. Ora ana aliran biasa wong bingung barno wis. Ndak intinya konflik itu barokahnya gitu. Mulane cara wong tasawuf, nak pangeran ngelola barang sing cara lahir elek, nak pangeran tetep pinter. Sampeyan saiki tak bedhe yang ngerono sumur gede iku mesti pecerahane gede. Pecerahane ku mambu. Tapi kowe nandur mawar ya tetep wangi, nandur serai ya tetep wangi. Mbok ingoni lele ya tetep lemu. Jadi pangeran iso. Ora ana syaratnya mawar iso wangi nak gak ditandurin peceren. Tandurin peceren ya tetep wangi. Serai ditandurin peceren. Nah, engko digawe kolak, digawe ngono ya tetep wangi. Tapi nek manusa ora iso barang kotor di manage. Pangeran wis tetep pinter. Artinya hasud itu tukaran terus di manage dadi apik ngrugekno setan tetep pangeran iso. Buktine peceren yo nglairno subur, tletong kotor. Tapi dadi ternak dadi napa penyubur ya apik. Engko buahe mbok pangan. Kowe mangan kodhok iku jijik. Ini nak pangeran ngakali kowe gampang pitik mangan kodhok, kowe mangan daging pitik. Terus. Dadi manusa nek sok diguyu malaikat sampeyan. Di manusa akal-akalane gampang, welut dakok sapi deng. Mangan sapi mangan telek jijik. Tapi welut dakok sapi deng welut. Yes, dadi manusa diputer sithik ngono. Kowe mangan kotoran, nah, bareng keting, patin mangan kotorane manusa digoreng. Artinya pangeran tetap pintar. Barang kotor di menet selesai. Lah koyo hasud itu kan wis menjamah ning dindi tapi di mana? Tapi kejamane gak ono gunane. Baru kayak hasud itu wong usir-usiran. Terus ana penyebaran apa? Islam. Mane Abdurrahman Dakhil ke Pelayu ning gone Casablanca ya baru kaya terdesak. Tapi akhirnya dadi kerajaan ning napa? Casablanca dadi Maghribi. Maroko riyen napa? Maghribi mergo barate Mekah, barate Syam disebut napa Maghrib. Mulane ngerono Syekh Kulon cara wong Yogya jenenge Syekh napa? Maghribi. Mulane ning daerah Parangtirtis ana makome Syekh Maghribi ning Tuban kono mau. Bicara Gus Maghribi kok loro. Lah Maghribi sak negara pira-pira mau disebut loro. Mergo angger daerah Maroko disebut Maghribi. Masuk jenenge wong. Ya ora iku tukang juru kuncine ora roh jeneng ngerko kulon disebut napa? Maghribi. Pira-pira mau loro. Ora 20 dadi
Paham ya? Jadi ini pentingnya ngaji. Terus janji ini Allah mesti bener. Masalahnya kowe kadang kesusu. Wong Kanjeng Nabi sing as-sadiqul masduq mau ngendikan Konstantinopel dibuka. Niku sampean kalau ke Turki di masjidnya itu di mimbarnya itu ada hadis sahih di riwayat Bukhari ditulis lataf tahunnal Konstantinia. Itu diriwayatkan Imam Bukhari zaman itu belum terjadi. Ratusan tahun sampai awal zaman bener-bener nyata Turki dibuka oleh Pangeran sinten Fatih zaman pemerintahan Ottoman. Saiki wong senengane napa? Kesusu. Kula nak mboten kesusu nggih suatu saat tetep. Nggih wong Indonesia 600 tahun mun saiki kaya negara Islam. Wong tatonan yo mulutan, wong ra salat yo kaji, wis pokoke Islam menangan ning Indonesia. Saking menangane wong kliru wae Islam, wong kliru wae Islam. Bingung pokoke ngadepi Islam. Kula sering ketemu ulama sak donya. Paling bingung ngadepi Islam Indonesia. Diarani fasik yo mulutan, tatonan, yo kaji tapi ra salat, gaya-gaya dhewe wis ra iso diduga. Lah engko sing salat terus itikaf terus kadang dia penyakit medit. Sing rapati salat lomo. Wes bingung pokoke Islam donya ngadepi Islam Indonesia wis angel pokoke. Saking pintere hukum, saking pintere ngelah piye pokoke hukum. Dadi gak ono Islam ning Arab kan wis modele ngger sunah Rasul wonge jenggote ngene, carane cingkrang ini polanya sama Indonesia mboten. Carane sendak kepe beda-beda. Carane salat gayane beda-beda, carane wiridan. Tahlilan beda daerah nggih beda. Wes pokoke wis kondang tenan Islam Indonesia wis kondang tenan wis sampai pengamat bingung. Mula kan sering ketemu ulama-ulama Mekah bingung tenan jeneng ngadepi Islam Indonesia iku bingung tenan. Kula nate gejel ulama Syiah. Nah, gosok ngeten wae ini, Pak Bahak. Syiah itu kan menurut Anda salah. Ya sudah, saya nanti masuk neraka karena saya sapi sahabat, misai sahabat. Tapi Anda, umat Anda masuk neraka mergo buka aurat. Artinya gini ya, Dewi Persik atau siapa saja artis-artis itu jube itu ahli sunnah. Tapi nak nutupi aurat, gak gelem. Akidahnya bener tapi auratnya gak bener. Nak Mekah walian, mbok ra salat lah nutupi aurat. Jadi bingung. Jadi maksudnya, lah Indonesia tenang ya. Wong ayu-ayu katokan cekak nggo rukuh traweh. Mulai coplok meneh katokan cekak mulai. Damai. Nah wong Arab ra salat lah berukut. Mulane kula ngerti. Ya ben kowe sadar Islam Indonesia ku maksud paling bingung ngadepi aurat. Wes kiai sapa bingung. Lah nek roke jadi setuju dadi jadi dia agak nganggap itu problem ya. Jadi itu kan. Lu iya akidahnya itu sunni. Artis-artis yang belajar itu sunni apa enggak? Sunni, sebut sahabat meni radhiyallahu anhu. Tapi nek kon nutupi aurat. Oh, iku rezeki ini, kan mikir. Lah saya itu curiga, kenapa tidak bisa nutupi aurat? Apa jangan-jangan yo kiye ini ruhin-ruhin niku. Macam itu dianggap enggak masalah itu. Jadi tidak perlu ada solusi. Tapi memang aneh Islam ini. Tapi orang luar negeri ya aneh, wong karuan ra salat kok gaya pakaiane ifah berukut. Nah, sama wong Iran sing ra salat itu berukut to. Berukut. Wong Mekah sing ra salat lah berukut. Wong Indonesia salat lah. Lha iki kan. Alane ra usah dadi pengamat. Tapi enak pengamat kan bingung lah ono sing bayari. Ini fenomena apa? Lho ndekne dhewe cek takok kok ono sing bayari. Lah nek iso dadi rezeki wong ndekne dhewe cek takok kok. Di ono sing bayari, wis aja rezekine. Paham gitu, terus ojo kesusu ya. Poin intinya pesan kula ngaji teng mriki berdasar hadis sahih dan kenyataan tuh banyak janji Allah dan Rasul ora kudu kasil sak niki. Kados Konstantinopel nggih dibuka setelah ratusan tahun, nggih semacam-macam lah. Kados saniki wau kan dawuhe akhirnya Islam nganti tok penjuru dunia. Lah saiki misalnya Islam tok Indonesia setelah sekian ratus tahun saiki mulai tenggene Australia. Teng Australia ono kampung Ampel. Ngomongane nggih omongan ala Surabayanan kok. Nah nggih teng Suriname nggih ana wong Sragen wong Solo Tiga niku agamane ya Islam. Ya ora pati paham Islam tapi agamane Islam. Wong mbah bae napa? Islam. Dadi ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa. Piye gak bingung nek pengeran ngersano ya. Ning Belanda tapi ngomongnya basa Jawa teng Suriname. Nah pengeran ngersano iso wae. Terus teng Amerika iku mulai ana kampung Madura. Loh, piye gitu. Ya berita gembira, ya tenan. Nak teng Yusa kan wonten Toreko Naksabandiyah sing dipimpin Syekh Hakoni Sekabani nek bahasa ini. Niku Toreko Naksabandiyah nyewa apartemen kan. Wiridan Naksabandiyah ning Yusa ribuan umat itu. Pinggir apartemen wong blotor-blotor sing wong dojoban wiridan napa Naksabandiyah. Mlaku lho nak pangeran. Ning Yusa ana Toreko napa? Mlaku. Pangeran ngersakno.
Wong kula nate teng Israel teng Tel Aviv yo ana masjid, yo mlaku. Do mondok ning Madinah imam-imam masjid. Ning Tel Aviv mboten teng pengiran ngersana wis. Malah nego ini mimbari ditulis ya nafsula taknati min salatin. Aduh malah kok piye. Artinya kan nganti roh burda kan ngalim. Ora trimo romo sahadat tok roh burda. Wis pangeran dadi wayak bawa illa ayutima napa nurah. Allah iku gak bakal berhenti menyempurnakan nurnya. Nah, yang paling kasus itu di Swiss saja sama di Selandia Baru itu agak kasus. Karena Islam pertama masuk di sana adalah yang bawa Ahmadiyah. Jadi itu agak unik. Hanya di dua negara itu. Pertama ono Islam, yuk pertama itu juga Ahmadiyah. Jadi ketika Islam sana main ke negara yang lain, loh kok nabinya satu, di sana dua. Perkara ini pertama roh Islam itu Ahmadiyah, jadi rodok sial itu nasibnya. Untung belum banyak, jadi gak ono tandingan. Ya memang pertama tahunya Islam itu Ahmadiyah. Tapi Arab Saudi tegas ya, yang Ahmadiyah kan tidak boleh haji. Jadi kalau dia mau haji, nabinya harus dikurangi satu karena jadi itu agak mengganggu. Lalas yang pertama ono Islam Ahmadiyah. Jadi ini ku perkara, nah niku rati perkara. Jadi kula suwun jenengan ampun kesusu nggih tetes ngono kesusu rapi. Khuliqal insanu napa min ajal saurihikum ayati fala tastajilun. Ayatku tetep tak ketokno tapi ki aja kesusu. Mergo sahabat iku ya ora kabeh menangi futuhat. Ya sahabat iku ora kabeh menangi napa futuhat. Wong Imam Bukhari wak kondang-kondangi imam sing aran Sahih Bukhari ngakoni, mbahku iku mualaf. Sing Islamno iku futuhat zaman iki cerita. Go Bukhari iku jenenge Ismail, jenenge Muhammad bin Ismail Al-Bukhari Al-Ju'fi bin Bardasbah. Dijenenge iku cara Indonesia cek bin Karmin mbok Karlan. Bardasbah iku arah bahasa Arab. Dadi wong kondange ngono iku putune wong mualaf jenenge apa Bardasbah. Dua anak Ismail Isrodok Kiai, dia anak Muhammad Ali mengono duwe kitab sohe kitab sausi Al-Quran. Yo proses tuh butuh. Kok mungkin yo mulane kena kiai tenanan niku dimulai saiki kiai ngene-ngene wae kok. Nak kesusu yo ya berat. Oleh iso wae kayak merejit. Tapi kok cebloke yo. Yo melejit juga maksudnya terjun apa beda. Nggih kula niku niteni data-data ulama sak donya. Kula gadah biografi niki. Kula nggih kepentingan niku mawon. Saurikum ayati fala tastajilu. Dadi somben kok ayate Allah mesti sakniki kan ketok. Riyen wong janggal. Kula nu menangi gek cilik kula nu anggere dadi bupati, camat wong ra salat, anggere kapolsek, kapolres wong ra salat. Sampai gek cilik kula ana pengajian kudu izin, mus bar izin cek tinggal-ngal nggih to riyen pengajian. Saiki walian. Pengajiane bupati teko kapolsek, kapolres nak diundang sen. Di siapa pengajian tinggalkan. Lah zaman iku kowe maca wa'ada kan dibuka piye pengajian wae. Angel. Saiki bupati, gubernur sampai presiden sowan kiai. Dhisik koyo mohal. Terus pangeran kersa. Tapi bareng wis kebuka sing korupsi ya kiai lah ya sembah. Lah iwan resiko nae. Wes peristiwa Bangkalan nang kiai do melok isin sebab ya ora usah isin biasa. Rezekine mapan ya. Lah ya nak melarat itu kan dosane putus asa. Nah sugih dosane ya kedonyan kok biasa barang normal biasa. Wah niki kula tangisi tenan Gus niki musibah piye biasa wae. Masa wong sugih dosane putus asa kan lucu. Wong sugih dosane ya korupsi niku. Nek sampun kesusu, mergo ngoten niku terus saniki mesti teng Jepang nih fenomena jamaah tabligh ya pun kuat. Di Belanda di nggih mun kathah orang Islam di mana-mana kathah. Kalau di Inggris malah sebagian pun angsal jadi anggota parlemen dan sudah nyata jadi. Jadi sebagian parlemen Inggris itu beragama apa? Islam, mulai kata bos-bosnya ke Islam. Nah contoh sing rada absurd gini, wong sing gendak le di Diana nggih wong napa? Islam. Tapi Pak elek lho contohnya, tapi wong Islam. Oh, tapi kan gaya iso macar napa? Lah dia iso macar. Nah intine wong Islam ku wis tok ndi. Tapi nak soal kowe maksa saiki ra iso. Nggih napa? Ra iso. Lah nak soal kalah nggih sami kalah ae. Artinya ngeten kula warai nggih carane mikir nggih. Mboten kula warai ben sampean iman nggih. Saiki kena darani wong Islam wong Palestina kalah mbek Israel misale. Yo keliru sampean. Wong Israel mulai dhisik kepengin mengenyahkan Palestina dari muka bumi. Nganti saiki Palestina yo ora iso terenyahkan. Artinya yo ora kalah. Artinya Palestina yo ora iso menang tapi Israel juga tidak bisa. Nah, kota suci orang Kristen itu di Yerusalem. Nyatanya sekarang ya ada milik orang Kristen, malah gawe ning Vatikan sing gak ono asal usule. Artinya tidak menang juga kan?
Mendingan Islam cek menang meyakini kota suci ini Mekah dan Mekah dikuasai Islam. Orang Kristen meyakini kota suci di Yerusalem, tapi dikuasai apa coba? Yahudi kan? Gimana? Artinya kenapa kita selalu bilang kita kalah sementara nggak bilang orang Kristen kalah? Mereka juga kalah kalau nuruti. Paham ya? Bodoh kalah kok malah kesing hati cilik kan ketok setan ya. Lu nggak kan sama-sama kalah. Wis biasa. Mereka nak meyakini kalah kok malah janggal mek janjine Allah Subhanahu wa taala. Saiki padha kalah. Nyatane orang Kristen ndak sukses duwe kota suci ning tempat kelahiran Yesus napa? Kristus. Malah gawe ning daerah Francis of Totti go bal-balan AS Roma mereka malah. Apa hubungane? Coba misalnya kota suci di Vatikan. Dulu Nabi siapa yang di situ ya? Mau bingung kan? Mulai nerangno. Lahirin yang klub dia, bingung kan? Wah itu kan sama-sama kalah. Lah ngono kudu mikir kok aja terprovokasi tiang-tiang sing gak tau ngaji. Butuhe nang saiki wau eling-eling sing ana hadise sahih mawon Futuhatis Syam ngenteni era Sayyidina Umar. Mulane ning Masjid Aqsa ana masjid napa Masjid Umar. Mergo pertama sing gawe masjid sinten? Umar. Jadi padahal Nabi ngendikan zaman Sugeng. Nggih Nabi ngendikan zaman apa? Sugeng. Pun kula terusno nggih ben niku sing niki hukum-hukum sing ringan. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman liyasta'dzinkumul ladzina malakat aymanukum. Liyasta'dzin supaya jaluk izin, jaluk pamit kum sira kabeh. Ini ayat-ayat sing bahasane etika sosial. Sapa alladzina wong akeh malakat kang miliki apa aymanukum pira-pira kekuasaan sira kabeh. Menal abidi sing pira-pira budak walima lan pira-pira aman. Waladina lan wong akeh lam yabluhu kang ora tumeka sapa ladina alhuluma ing ngipi metu mani mingkum saing sira kabeh. Wong-wong sing mendekati ngipi metu mani balek minal akhror sing pira-pira sing merdeka. Lan wa araful lan wis ngerti sapa ngake amron nisa ing urusane wong wedok. Wong-wong sing sekelilingem kaya cara kiai nu candalem nggih, nek cara majikan nggih anak buah. Iku aja slonang-slonong mlebu omahe majikan tiap hari ana aturane. Salah samarot kudu njaluk izin ning telung wektu. Fi salah sati awqatin ing dalam telu pira-pira wektu. Mingko beli salatil fajri siji sedurunge salat fajar. Wahina tad'una lan nalikane nglepas sira kabeh tiabakum ing baju sira kabeh minadh-dhahirati saking wektu zuhur wektu zuhri tegese bukaam ing dalam wektu zuhur. Wa mim ba'di sholati isya lan saking sause salat isya. Salasu awratil lakum utawi kowe iku di telung aurat lakum kedue sira kabeh. Birof iklan rofa khobaru mubtada'in iku dadi khobare mubtada'. Wa yuqaddaru nggih wa qudira nggih. Wa qudira lan ten kira-kira ana ba'dau ba'dal mubtada' wa mudhafun mudhaf. Wa qoma muqaddarin nggih. Khobaru mubtada'in mem nggih, muqaddarin nggih. Kula wau. Muqaddarin kang den kira-kira ana ba'dahu kang sawise iki. Ba'dahu mudhafun kang utahe sawise khobar mudhafun mudhaf sekedhap. Wa qama lan jumeneng apa al mudhafu mudhaf ilaih maka mahu ing panggonane mudhaf sing dibuang hiya auqatun wa binasfi bi tawdiri auqat man subhan halidina sono badal hadid badal lima hal lima sing panggonane perkara qabla sedurunge ikilah mudhaf qamal mudhaf ilaih maka mahu ya li ilqa isyab uta hadil auqat li ilqa isyabi krana buka pakaian tabdu kang pertelof yang dalam auqat apa auratu pira-pira aurat. Dadi niki ngaten iki intine masuk kowe majikan, masuk kowe kiai, masuk napa, masuk di candalem orang-orang dekat, nak masuk kok aja slonang-slonong. Kok nak pas wonge pas buka napa aurat. Dadi niki etika-etika Islam. Mulane kula niku rapati seneng wong sok akrab slonang-slonong nggih ngoten niku. Orang itu punya privasi keluarga. Lah dulu zaman Nabi niku mboten enak misalnya ada orang suami istri, ada orang pas buka aurat macam-macam. Lah niku riyen jadi ini uniknya Quran baru bakas berat, urusan perang, urusan futuhat. Bariku bakas etika sing ringan, urusan cara masuk. Nah itu khas Quran gitu. Terus tidak pernah menyepelekan barang sing meskipun dianggap nopo sepele. Terus kados wau sing kula critakno. Meskipun sudah menguasai Syam, niku Umar tetap mikir aja sampai salate wong Islam madhep Sokhra. Nak ngati madhep Sokhra, perasaane wong ngicek madhep Sokhra ora madhep Ka'bah. Terus niki etika-etika misalnya anak sing pun gede ora oleh turu mbek ibuke, terus anak sing wis meh balek kudu ora oleh sak omah, sak kamar lah. Mergo napa lam yabluhul khuluma minkum tapi wis arafu amron nisa nggih wis redi syahwat cara Jawa niku ora oleh. Terus lek ora ana iku alaikum ngatasi sira kabeh wala alaihim lan ora ngatasi budak-budak atau pembantu ilmu malik tegese pira-pira budak wasibian lan cilik-cilik junahun apa dosa fituhul ing dalam mancing alaikum ngatasi sira kabeh biwa istidzanin lan tanpa pamit tapi ba'dahunna sause ikilah wektu telu iki ai badal auqat sause pira-pira wektu asal sati kang telu
Lah kadang sing salah sing tuwa ning gone wektu oleh mlebu jek blodor lha iku salah dhewe. Paham nggih? Hum ta kabeh utawa wafuna iku sing sering mlebu kabeh mlebu metu kabeh alikum ngatasi sira kabeh li khidmati krana khidmah. Ba'dukum te sebagian sira kabeh kok ala ba'din ngatasi sebagian. Ba'dukum tegese te sebagian sira kabeh utawa ifun iku mlebu ta mlebu metu ala ba'din ngatasi sebagian sing liya. Wal jumlah tu te jumlah muakidatun nauqiti lima maring perkara kebelakang sedurunge hadil jumlah kadalik uta mengkon-mengkon kabeh kama bayana kaya oleh nerangno sapa Allah taala. Mak yang perkara zikra kang den sebut apa mah ibayinu jelasna sapa Allah wa lakum maring sira kabeh ayat ing propro ayat ayil ahkam tegese propro hukum wa wa ta Allah iku alimun iku dat sing pirsa bi umuri khalqihi lan propro urusan makhluk Allah hakimun tur dat sing bijak lan perkara dabbarahu kang ngatur sapa Allah taala hu ing ma lahum kedhe ibad wa ayatul istidzani uta propro ayat lahum kedhe wong akeh to ibad nggih wa ayatul istidzani uta ayat jaluk pamit kila dindawono mansukha uta ayat iku mansukha wa kilalla sajane ora mansukha cek dadi aturan walakin tahawana tetapi ini saenake sapa anasu manusa nganggep sepele fi tarkid istidzani ing dalam jaluk izin. Wa idza balagha lan alikane tumeka sapa alat falu boro-boro cilik mingkum sang sira kabeh ayyuhal akhron nah cilik wis tumeka al khuluma ing umur balik fal yastadzinu mengko kudu jaluk izin sapa atfal fi jamil awqat ing dalam sebagaiane wektu dadi kowe nek ndek anak wis balik iku mlebu masuk kamar kudu jaluk izin kama stadzana kaya oleh jaluk izin sapa aladina wong akeh mingko bihim sange sedurunge wong kabeh sedurunge periode iki ayil akhror tegese jaluk izin wong sing merdeka al kibar kang gedhe-gedhe kadalika kaya mengkene yubayinu jelasna sapa Allah wa lakum manis sira kabeh ayat ing boro-boro ayat Allah wa ta Allah alimu dan sing pirsa hakimu dan sing bijak. Dadi gamane wong kepengin mlebu omahe wong, mas yo anak dhewe iku nek wis umur balik, iku mlebu metu kudu izin. Tapi ayat iku dimansuh, ora kudu. Tapi jari ulama ora mansuh tapi wong nyepelek. Nah. Kula ndek cerita lucu niki cerita lucu dunia wali terus teng dunia wali sing sanad-sanad kula nganti Kanjeng Nabi riyen nang Mekah jenenge Wali Zambil terkenal terus ya wali rada jadab. Niku nggih periode ini sing aran ya anak pokoke periode niku. Kira-kira saking kula 4 guru dari saya. Itu ada seorang alim alamah dan populer. Udah anak ayu. Harian santri yo nakal semuanya bangsa duwe anake wong alim ayu dadi inceran. Mergo pikirane dadi mantu kiai langsung dadi kiai melejit. Nasabe iku cangkokan kan beres. Timbang gawe nasab dhewe kan repot. Ngapa cangkokan kok anake diceluk Gus diceluk Ning kan damai timbang berkarir sendiri bergulat kan panjang masih napa. Karena orang Mekah itu mlebu nek ning Jawa kan enak mlebu metu ibu-ibu nyila Palu Barit kan iso. Mekah kan gak iso. Satu-satunya iso mlebu dapur iku nek ndekne dadi tukang banyu. Akhirnya dadi tukang banyu. Ya riyen kan rongono apa PDAM rongono macam-macam. Ibu-ibu adol banyu. Lah banyu kan ekstrim tenan. Kelasé diterone jero jeding. Padahal jeding wong paling rawan buka apa? Ora. Akhirnya roh ndekne. Roh ninge pas gak jilbaban, no ya ora pas sandukan tok bareng macam-macam pokoke nakal lah santriku nakal. Banyune murah. Nah, saya seneng ae mergo banyune murah. Banyune murah khusus wong ndekne adole nang masa iku tok mall liyane. Oh ndekne ning liyane ra kepentingan. Ndekne mau kepentingan apa? Mlebu niku wae. Sesuai saya paham, pahame perkara wali, perkara indikatore gak bener bakul banyu sitok kan ya aneh maksudnya ora ning omah liya. Sesuk ditakoki, "Cung. Nek kepengin dadi mantuku gampang ora usah mbok rewangi adol banyu." Pancen wali, saya mah wali. Lah napa, Mbah? Ki salat ning Masjid Haram 40 dina saf awal, gak oleh lodang. Wah, hari ke-40 kondaku langsung tak rabekno pas iku. Tenan ya, wah nggih. Salat ya setar dina Ahad ditanggali deh. Star saf awal 40 hari gak tau lodang itu tiang Mekah. Kena buat tiru kan, lodang gak tahu nopo. Asik, salat pertama ya demi cewek, salat kedua ya demi mantu kiai, pokoknya ketiga sampai berhari-hari. Hari ke-10 itu waras. Wis mulai emang asik jamaah, mulane masyhur. Mboten iki penting go fatwa kula teng jenengan. Jadi makanya masyhur ibadah pertama ora kudu ikhlas. Suwe-suwe ora ikhlas dhewe. Makanya masyhur yen Imam Ghazali mondok iku ora krana golek ilmu, golek mangan. Ghazali kecil iku melarat. Nggih, Ghazali kecil iku melarat napa yatim. Dunyane bapak entek, akhire pakde-pakdene wasi-wasine kanca-kancane bapak iku ngene satu-satunya cara untuk mangan gratis nak mlebu yayasan. Jadi cah iki kudu didakok yayasan ben untuk mangan. Akhire dipondokno. Tapi yo ora ikhlas pertama golek mangan. Koyo rugen ngaji pertama nggih dari bojo suwe.
Mbak ngajine sampean kan butuh ra nang omahan sesuai kok ikhlas dhewe, paham ya kok ikhlas dhewe. Hasil hari ke-10 mulai membaik ke-20. Pas hari ke-40 lali tetap sholat. Diparani mbek saya digandeng. Digandeng dijak mulai. Ayo mulai jeng. Dapat nopo saya? Ya mulai ya rapi kayak kan hari ke-40. Jadi waya kita akad nambah anakku. Ngenyak uang saya. Sholat ibu bawa ijoli anak. Maksudnya. Ngamuk dan tersinggung. Ngenyak uang saya. Sholat jadi bawa ijoli anak. Jamaah 40 dina iku saya opae iku bebas ngkon rokok malah iki mereka. Malah saya difatwani. Mergo masyhur ning riwayat hadis wong sing jamaah mudawe 40 hari tanpa lodang iku kutiba baro'atani. Siji baro'atun minan nar wa baro'atun minan nifaq. 40 hari. Sebab piye critane hadise suwe-suwe iku 40 jamaah ning Madinah ora roh iku wis ora roh samel-mel aku sing salat napa arba'in iku terus dadine seminggu ora roh. Wis kaya aja takok, Pak. Sing jelas nak keyakinane kitab-kitab 40 ya 40 dina. Tapi mbok khusus Madinah jare napa arba'in ini mau cukup napa? Seminggu nggih. Pinten? 40 salatan kan? Mboten 40 dina semboy wis lakoni ngono ae ora usah debat. Malah debatku jadi sokah tau ora lha malah dijak golek kitab ora roh malah isin to wis meneng ae. Mulane aku agar takok kaji-kaji Gus jarene hadis salat arba ini sokah ndhaif wis. Lah kek takok iso maca kitab mboten sadar rasa takok beberapa roh ae malah debate iso panjang. Walhasil bareng ketemu kiai ne iku ngamuk santrine ngenyek uang Mbah salat dijoli anake jenengan emoh. Opae salat jamaah 40 dina iku terbebas saka neraka. Dadi ora trimo-trimo anake jenengan. Lah terus piye? Nggih mboten sida ngenyak wong jenengan. Barang mulai saya segentenan memohon, tenan juga aku njaluk. Kowe kudu gelem dadi mantu. Aku pede mantu sing ikhlas. Lah saiki wae. Lah tapi nggih nang ngoten. Akhire gelem juga. Jadi akhirnya mertuane untuk mantu sing ikhlas. Dek ini baru kayak ikhlas yo tetep kan tuh. Nah, iku nek bisa mbok tiru kondang tenan. Dadi wis balik kanan berarti ikhlas. Akhire kiye ini moncung tenan jeng aku kudu sida. Aku kependhe mantu wong ikhlas. Saya akhirnya canom iku gelem kok saiki kiye ini. Mbok ora sesuai rencana ya ora. Tapi hasil betapa barokah ikhlas. Jadi ikhlas iku iso dilatih. Mbak Maksum Lasem Bapak Riyen nate ngaji teng kajen nggih teng kene sarang nggih nate ngaji teng Lasem menjen tesih keluarga gini. Dan Mbak Maksum sering digojlok. Ya Mbak Maksum Abe Bali Maksum Jogja niki Mbak Maksume. Nggih sering digojlok antar kiai. Ana kiai ora seneng wiridan. Terus kula kan jarang wiridan, tapi eling pangeran terus lho ora wiridan terus eling pangeran yo ora eling pangeran to. Digojlok. Kaya amusum nak bar salat dek wiridan suwi padung santrine akeh to kowe isin ape mlayu to dene. Padha kiai ne maksud gojlok. Nah aku terang-terangan semis daripada demi santri ada orang wiridan sih, penting eling pangeran ning ndi. Terus Mbak Maksum jawab, iya aku pertama wiridan ya demi santri, sawangane cah dinteni wong akeh kok gak wiridan. Suwe-suwe ya lali. Lah pas lali kowe ikhlas. Masyhur dawuh Mbak Maksum. Jadi sementing pertama wiridan demi santri, mosok ngimami santri sak mau nambane salam pelencing sing mbok wiridan, kedua ibu-ibu suwe-suwe ra lali. Lah pas lali iku ikhlas menjadi Mbak Maksum. Iya pertama ngono, suwe-suwe lali. Dapat lali ku ikhlas. Mulane masyhur talabnal ilma li ghairillah fa ba yakuna illa lillah. Dadi wong oleh motivasi pertama yo ora ikhlas, ngerti latih terus suwe-suwe ikhlas. Kok canom mau pertama salat jamaah demi cawe wedok iku itu sampai hari ke-10. 10 berikutnya wis keranjinan mbek jamaah. Sesuai wis asik sampai tersinggung ketika ape dijoli entuk cawe wedok. Ngenyak wong Mbah, salat mau dijoli cawe wedok. Kullu hisbim bima ladaihim napa farihun. Di tiap kelompok napa mawon, baik internal agama maupun di luar agama kados Yahudi, Nasrani, Islam maupun dalam kelompok Islam itu sendiri atau Nasrani itu sendiri atau Yahudi itu sendiri mesti bangga mbek tuntunan atau anggapan nggih. Pas ini anggapan agama atau faksi utawi kelompok utawi napa lah sing macam-macam yang di dalamnya sendiri. Kula namung gadah niat nggih nerangaken istilah Yahudi. Yahudi niku istilah niku kalih nggih. Kalau sedang baik atau dianggap baik, niki istilah teng Quran nggih. Ampun dipakai untuk membaca Yahudi Zionis sekarang.
Yahudi itu kalau sedang dianggap baik atau sedang baik, niku dianggap marga. Dados Nabi Yakub niku duwe bapak jenenge Ishak. Nggih, Yakub niku duwe bapak jenenge sinten? Ishak. Ishak duwe bapak Ibrahim, berarti Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Yakub niku gak ada anak kathah. Sing li abawen namung Yusuf mbek Bunyamin. Yusuf mbek Bunyamin gadah dulur liab kathah termasuk Yahuda. Termasuk sinten? Yahuda. Sing akhire drengki Nabi Yusuf terus gadah rekodaya kan membuang. Yahuda nun tiyang sae, tiyang soleh. Pada akhirnya dia dadi nabi. Dados dulur-dulure Nabi Yusuf niku usul Yusuf itu dimusnahkan, dibunuh. Niku Yahuda usul aja dipateni, dosane kegeden mateni, dibuak tok ae. Manang Yahudi ya wedi dosa, mergo mbah-mbahe wedi napa? Dosa. La taqtulu Yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi. Cek duwe sakake yal taqithu ba'dus sayyarah. Ya aja dipateni dibuak wae ning gone sumur, tapi ya sing kira-kira ana sing nemu, aja sumur sing mati, sing ora ana sing apa? Nemu. Mergo nek dibuak ning sumur ora ana sing nemu, padha karo napa mate? Nah, ini penting sekali saya terangkan. Saya itu karena risau, sangat-sangat risau. Ada buku liberal dan itu ada yang menganut buku itu, dikarang oleh intelektual Muslim yang mengatakan semua agama itu sama. Gara-gara dia salah dalam memaknai ayat innalladzina amanu walladzina hadu wan nasara was-sabiina man amana minhum billahi wal yaumil akhir falahum ajruhum inda rabbihim. Jadi ini kan kelihatannya dari ayat ini, kata dia kan ada kesejajaran, ada kesetaraan yang iman, yang Yahudi, yang Nasrani, yang Sobiin, asal mereka iman dan berbuat baik, ya surga. Kamane la khaufun alaihim wa lahum napa? Sehingga mereka bilang bahwa Yahudi Nasrani kalau yang baik ya sama dengan orang Islam masuk napa? Surga. Kulo nu nganti mati nggih, kulo nu akan terus ngomong begini terus nggih. Artinya menjelaskan, memang tugasnya ulama itu menjelaskan. Mbon iki rungono tenan ben mboten salah. Kalau Yahuda dengan makna dia turunan Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim, tentu ini nama marga. Nama napa? Marga. Di tiang sinten mawon, cek tiang Palestina, cek Libanon, cek tiang Mekah Medina, angger turunane Yahuda disebut napa? Yahudi. Paham nggih disebut napa? Yahudi. Tentu atas nama turunan ini dia bisa seorang muslim yang baik atau orang Yahudi cekek atau Nasrani cekek atau orang ateis. Tapi tetap jenenge Yahudi wong mbah-mbahe Yahudi. Nah, di ayat waladina hadi itu di sini Yahuda marga, jadi bukan Yahudiyah satu faham sing anti Muhammad, anti Islam. Nah, itu mesti eleke, paham ya? Paham sih kalau maksudnya. Kalau baleni malih ya, mau dirungokno nggih, ben ngaji ilmu. Paham ya? Quran turun niku ngangge istilah resmi. Kemudian ada istilah yang datang kemudian. Lah yang datang kemudian ini musibah dianggap pakem, terus digo maknani Quran sing turun luweh dhisik. Sampeyan tak contohno sing gampang, paling gampang dan mesti paham sampeyan. Tak contohno paling gampang ya mesti paham. Istilah ning Quran, iblis itu malaikat mboten. Mun sampeyan jawab. Istilah teng Quran iblis itu malaikat ora? Malaikat. Fasajadal malaikatu kulluhum ajmaun illa iblis. Mun berarti saiki istilah Quran iblis malaikat ora? Malaikat. Resmi. Kemudian kita pas ngaji zaman madrasah, zaman ning musala, zaman ning masjid, wah angger kiai, angger guru ngomong. Pelanggerane malaikat, definisi malaikat iku makhluk sing ra tau bantah pangeran, ra tau nyulayani pangeran. Sehingga wong terus kaget ketika suatu saat dek ngaji tafsir Jalalain diceritani iblis itu malaikat. Malaikat kok ngono? Malaikat. Nah, padahal definisi ini datang setelah ayat itu turun. Padahal definisi ini gue gampang no. Pokoknya nak jenenge malaikat atau bantah atau mikir, pokoknya harus dikongkon langsung nurut. Padahal wawung malaikat mikir ya bolak balik, drengki gitu, bolak balik. Lah kados ngoten niku.
Zaman sederenge enten Quran turun niku jenenge Yahuda ya sing turunane Yahuda. Paham nggih? Niku ruwono tenan. Sehingga dilem ya mungkin wong turunan iki sing dadi wong apik iki pirang-pirang. Nah, Israel iku jeneng tiyang riyen. Mulane anggere wong apik ya Bani Israila terus akhir ayat wa anni faddaltukum alal alamin. Iki Israel sing apik sing iman. Rungokno tenan. Niku nek sekali sampean salah niku fatal. Suatu saat lahir sebuah negara sing disebut negara Israel. Yaiku sing saiki dadi tanggane Palestina. Nama nation, nama negara. Sehingga orang Afrika, orang Amerika, turunan Jerman siapa saja yang bermental, yang bermukim di situ dan berKTP di situ disebut bangsa Israel. Paham? Tentu orang ini bukan Israel sing wa anni faddaltukum alal alamin. Paham ya? Lah anak Israel negara yang datang kemudian terus mbok analisis, iku Bani Israel sing tukang rusak donya. Mergo ayate la tusiduna fil ardi ya nak tepani ku elek, lah nak tepan ayat ya Bani Israil sak terusé wa anni faddaltukum. Berarti ini kan bangsa pilihan. Mulane niki perlu ya, pentingnya ngaji teng mriku. Dadi anggere ana Quran ya Bani Israil niku turunan Israel secara genetik, secara nasab. Ini ku min auladi Yakub. Sampeyan delok teng Jalalain teng tafsir mana saja. Ya Bani Israil ai aulada Yakub. Dan itu untuk menghitopi turunannya Nabi Yakub yang saat itu hidup di Mekah Medina, bukan bangsa Israel yang sekarang bermusuhan dengan orang apa? Palestina. Lalu kemudian awal-awal zaman bangsa Israel itu jadi satu nama negara. Naisen tenggene Palestina. Lha iku ora ono hubungane mbek Bani Israil sing ning Quran. Nak sing mereka tepaan turunane Yakub ya ono hubungane, nak mboten nggih? Mboten. Karena yang sedang di negara Palestina bisa orang Afrika, orang Amerika, siapa saja yang secara negara berKTP napa? Israel. Nah, Yahuda tegene Quran kalau tunjukno nggih beberapa wong Yahudi sing di dalam Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara safi. Ini itu karena marga. Nah sama nangklet, lah nek wan nasara, Gus. Wan nasara di ayat itu artinya nasara sangka kata nusronu Isa. Wong Arab ku nak darani nulung nasara. Ansor. Nasir nak dijamakno napa? Ansor. Masdare nasara. Di wong sing tau nulungi Nabi Isa disebut nasara. Lah nulungi Isa, nulungi Nabi Isa sebagai wong apik, sebagai nabi ditulung. Mulane dilem wong Nasrani mergo tau nulungi Nabi Isa. Lah Nasara sing maknane nulungi Nabi Isa iki Nasara sing ora trinitas. Nasara sing boten Kristen Katolik, Protestan sakniki boten Nasara sing boten apa? Trinitas. Nasara sing nate nulung Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud ayat teng akhir juz 6 la tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu yahuda wal ladzina asyraku. Tapi wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Muhammad, kamu akan menemukan kelompok yang sangat mencintai kamu Muhammad, yaitu orang-orang alladzina qalu inna nasara, yaitu mereka yang ngaku Nasrani. Tapi bukan Nasrani yang bahasa Indonesia Nasara yang nulungi Isa. Lah nak Nasrani sing Trinitas iku Nasara sing disebut laqad kafarul ladzina qalu inna wa salisu salasa. Kowe ngelu to ora? Yo ngelu. Tapi apa ngelu timbang salah paham, Bang. Jadi paling gak kena ngelu kan sebenarnya orang nerangno ketoke dhisik diterangno ora ngono. Jadi paling gak iku bantah pokoknya ora ngono. Nah. Wong kula nu berkali-kali ditanya sama Kiai Gus kok ada buku gini itu gimana? Dalile Quran. Innal ladzina amanu wal ladzina. Lah cara jenengan seputi. Lah kula hafal Quran takok jenengan. Iki maksude ku piye? Lah itu sampean aja kaget ya. Dadi ana Nasara sing di dalam Quran niku Nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata Nasrun, Nasir, Nasara. Lha iku sing dimaksud Nasara ning akhir juz 6 nggih, sing dimaksud Nasara ning akhir apa? Juz 6. Ngene ku aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Nah, kalau sampean tanya penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan disebut penamaan istilahi. Nggih penamaan napa? Istilahi.
Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Ya atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron itu maknanya nutupi nggih. Tiang barang nak ditutupi itu jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning Quran ana istilah sebut ini sing masarul hayati dunya niku. Kazar innamal hayatud dunya laibun wa tafakhu wa takatsurum fil amwali wal aulad kama talizar'in a'jabal kuffara nabatuh nggih kama talizar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku kaya tanduran sing a'jabal kuffara sing gawokno petani. Jadi kafir itu mriki boten kok tiyang kafir non muslim wong karuan ayate ajabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah, ini kula cerita ini penting sekali. Mun sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya padha guse takok. Biasane gus takok ra gus kan isin dadi takok gus padha gus. Nah takok gus alim takok Gus Budha ya pada isine dadi takok ini. Kalau sering diskusi mbek Gus padha alimannya dia Gus Alim biasa maca Bukhari. Kula nggih biasa maca Bukhari setengah apal malah dadi padha alime takok. Dia tanyanya gini mukot, ini penting sekali. Gus menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoki. Kalau dia orang alim padha wong alime iku ya biasa ndak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama Muslim. Enggak nantang kula aja sakniki, jeng ben teng ora pasar bener dia. Mulane nantang menisan ngarepe pangeran. Dadi jelas mahkamahnya napa? Jujur. Paham ya? Mereka nak mahkamah dunia itu salah jujur jari tim tertentu, tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kalau beri contoh, Nabi Sulaiman itu mungkin kafir betul? Tidak mungkin kan, karena dia Nabi. Ketika dapat nikmat Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli Rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan aku askuru iso wae aku syukur am akfur utawa ora syukur. Jadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam mboten syukur ambek bersyukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur la in sakartum la zidanakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir temu iki kafir seru ta kafir biasa? Mboten jawab mawon ben sampean ora kena sindrom disebut kafir. Mboten kafir seru ta biasa? Biasa lah, jadi biasa mau dijawab, ini ngaji dia lah. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak lah. Ini sakartum, la zidannakum, walain kafartum. Dawe Nabi Sulaiman, liyabluwani, aashkuru, am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya, mau ngelain sakartum, orang hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati enggak mengeluarkan orang dari Islam, Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak? Enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kufar, napa? Kufar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafaro. Mulane tiang nak berdosa,
Oh disebut napa? Kafarah. Disebut napa? Kafarah. Nah, zaman Nabi Sugeng nate dibantah. Nabi cek Sugeng nate dibantah be sahabat. Saya ini melaku-melaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. Limada ya Rasulullah? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa diarani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek Sugeng. Fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imra'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. 5 ra'aitukunna minna qisati aqlin wa dinin. Mergo akalem yo ora sempurna, agama ora sempurna. Jare dawe soang wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Nabi jawab ya lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak haid ra iso salat. Poso kepengin poso nak haid. Ora poso. Akhire wong itu sadar. Lha wong kepengin apik poso nak kadung haid ora iso poso. Nak poso jek ana apike mergo kon nyaur. Nak salat. Lah nek khatam 15 dina berarti sak wulan nak gak salat. Separo kan? Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat haid dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya nek poso nabi itu dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separo nak haid 15 dina. Lah nak haid 6 dina ya 6 dina kan? Nah, elek paling nemen jare Nabi, wayak furnal asyir, wayak furna. Kowe tukang nglakoni kafir. Terus mereka tanya, ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi, ndaklah. Yakfurnal asyir. Sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngadani wong lanang-lanang. Contohnya ngene cung, in ahsanta ilaiha dahra sumaror at mingka sean qalat maro itu mingka hasanan qattu. Wong wedok mbok apiki setahun, kecewa pisan. Wong ora ana apike blas, padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora taqabbal wa minna. Wayo barang halal taqabbal wa, apa meneh selingkuh tambah taqabbal wa. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota. Teorinya Kiai itu salah, Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena enggak permanen. Yang bahaya itu wayo. Karena apa? Permanen. Wah, aku yuk kaget. Wah, aku Kiai malah bueling nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi. Kan musiman. Ya paling ngenteni duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen, itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh dibang wayo. Wong cara Kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan, tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayo dikei hadiah gue mau ibu-ibu tetep tekeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lughat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan aaskuru amakfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum, bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama. Itu sing kafir seru. Dia al-kufrul azam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin. Bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyah 'alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, wa niyah 'alal mayyit, nangisi bengok-bengok mayit. Berarti sak donya kafir kabeh, anggere sing melanang mati
Bunga-bunga ana pacare mati, bunga-bunga ora kafir kabeh. Jadi paham ya. Lah ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafarul ladzina qalu inna huwa salisu salasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lha iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Mulane sampean saiki kira janggal ya zaman sampean cilik nang ngaji diwarai. Kanjeng Nabi cek umur 12 tahun dijak ning Syam mbek Abu Thalib. Ketemu Rahib Bukhaira. Rahib itu pendeta, terus dikon mulai mergo wedi dipateni wong Yahudi. Iki pendeta kafir trinitas apa pendeta kafir Nasara sing nulungi Isa? Sing nulungi Isa. Mergo ora mungkin nak Nasara trinitas duwe kepentingan nulungi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ben sampean ngerti nak teoriku iku bener, datane otentik. Meskipun kowe bingung aku ya roh, tapi ini maksudnya kan lho mboten tujuane wong alim jan yo mulang sing ra roh kan. Lah nek aku trimo mulang ngene ya iso, pokoke sing apik lakoni, sing elek tinggal. Lah iku anggere wong iso. Mulane kula dhe kanca ora tau ngrungokno khutbah, kesimulane padha kok Gus. Ngongkon sing ngongkon sing apik ninggal sing elek. Wae wong awam tanggaku ora tau ngrungokno khutbah. Dekne mau gelem ngaji mbek aku tok. Kula nu krasa tambah ilmu nak ngaji jenengan liyane ku padha Gus. Ngongkon apik ninggal elek. Mare nak jenengan terus ngomong ilmu sing aku gelem ra gelem mikir lha iku semare aku mangkel. Tapi akhirnya ngaji terus deh. Perkara dia bingung ngadepi ngajiku bingung deh. Orang ngongkon apik ra ninggal elek tak terangno Nasara iku ana loro. Bingung dene kan Nasara iku mesti elek. Bane ilmu mesti elek. Kowe ora hafal Quran kok. Aku hafal. Tak wacana ayat akhir juz 6 kan jelas wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu. Alladzina qalu inna nasara. Ana maksud ben wong sing seneng kowe yaiku wong-wong sing Nasrani. Nasrani sing trinitas iso gak seneng Nabi Muhammad ora iso. Dadi kanjeng Nabi cilik 12 tahun iki ditulung pendeta Bukhaira, anyaran dadi nabi sing ngakoni Warafah bin Naufal padahal dia penginjil. Menapa penginjil? Pertama sahabat ditulung ya mbek raja Nasrani, niku raja Najasyi. Tapi ini Nasara yang tidak trinitas. Lah ini yang disebut fikih tenggene Fathul Mu'in, wong kafir kitabiyah, wong wedok kitabiyah khalisah oleh dikawin. Paham ya? Lah Mu'in diwaca wong saiki maknane ahli kitab iku Kristen Nasrani. Akhire wong liberal ngolehno wong kawin wong napa? Lah kiai-kiai sing alim kan malah bingung. Apa nentang iku nerangno wong bingung ku angel. Ora nentang nurani ku berontak kan. Wis kadung bulet. Ya sakire dadi kaya kula ngene. Dadi kaya kula ya wis ra jelas ngeten iki ngaji bar mulai, ngaji bar mulai. Sesuk ambu swarga dhewe paham. Warga awon mulang mesti bener, nek ndonga ora mesti. Lha ndonga misale salah njaluk ora keliru. Kula tak eling-eling ndonga keliru teng Fathul teng kitab Hikam niku. Ana wong anyaran dadi wali, mbosok wali anyaran dadi wali pokoke senengane ibadah. Dekne sesuk nyimbol lho nggih Gusti. Kula niku sedina mok buta mangan sego sak piring ping pindho. Kok tak rewangi mergawe ngene lha opo butuhe kula niku saged salat teng nyembah jenengan. Kula nyuwun rezeki sing ora usah kerja. Walhasil dekne suatu saat ning pasar dicurigai nyolong. Terus dipenjara. Esok diransum sak piring, sore sak piring. Saya protes Gusti. Kenapa jadinya di LP Gusti? Terus sampai Allah dijawab ya ning bukankah Anda berdoa dapat rezeki yang tanpa kerja? Wah, aku nangis getun maksudnya dene ora terpikirkan nek kerja tanpa kerja iku LP. Masane penak entuk rezeki tanpa apa kerja. Lah dene ra nerangno pengiran, salah ra nerangno detail. Isa. Lagi donga sering keliru. Wong donga kok njuk rezeki tanpa napa? Rekoso. Ya niku mau napa? LP niku. Ku apa den akhire donga niku napa? Apa? Mulane masyhur ya tengene riwayat-riwayat.
Wong alim ora usah ndonga. Pokoke nek wis mulang ora usah ndonga, biasa ndonga sak kadare. Kanjeng Nabi itu pernah keluar rumah. Ini di Muqaddimah kitab Majmu' dan di Muqaddimah kitab Ihya Fadhailul Ilmi. Kanjeng Nabi rawuh teng masjid, ada satu kelompok sahabat yang doa bersama. Boten bersama kancane wong akeh. Saiki doa bersama marah lintas agama ya ngono. Mau keliru bahasa meneh. Ndonga bareng-bareng kancane padha Islame. Waduh. Lah saiki doa bersama iki maknane antar apa? Agama. Wah, lha itu bahasa yang datang kemudian. Padahal maksudnya dhisik doa bersama itu. Ya wae Mustafa itu ngombe rugen ayo kelompok miskin aku ndonga bareng-bareng. Biasanya padha melarate disebadani. Padahal malaikat itu pengalaman. Padha melarate dianggap orang yang sudah betah dengan kemiskinan. Sehingga malaikat ora kerusul nyembadani mergo dianggap familiar dengan apa? Kemiskinan. Melarat anyar nang ndonga, iku isih panik. Iku mandi. Nah melarat wis suwi ra mandi mergo mboten apa? Panik nggih. Padahal syarat ndonga sing mandi sing panik. Amma yujibul mutarr, dadi sing panik sing isih napa? Panik. Lah melarat saiki wis terlatih kabeh. Dadi wis gak panik. Wis dadi eling-eling. Walhasil Nabi komentar itu lucu dawuhe. Dan ini hadis sahih. Mereka itu berdoa. Kalau Allah menghendaki ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Jadi nasibnya 50-50. Kalau Allah insya'a ajabahum wa illa fala. Wa insya'a raddahum. Kalau Allah ingin ya dikasih, kalau ndak ya ndak. Terus ada sekelompok sahabat yang ngajar halal haram. Ini halal, ini haram, ini baik, ini ndak. Allah memerintahkan umat Islam itu begini-begini yang dilarang. Terus Nabi ikut. Kalau ini mengajarkan hukumnya Allah, pasti benar dan pasti diganjar pangeran. Jadi rano syarat ditompo ora, mesti diganjar pangeran. Terus kata Nabi, akhirnya Nabi ikut kelompok ini. Wa innama bu'istu mu'alliman. Saya ini diutus Allah supaya mengajar. Makanya ini cerita saya, ini bukan sombong, ini tahadus bin nikmat. Saya umroh 2009 itu banyak santri yang ngaji saya di kawasan Ka'bah. Dulu santri saya di Rembang, ngaji Bukhari. Saya diajak jam 2:30 malam, saya masih ingat. Gus, jenengan wong alim mbok ndongane multazam kula tak sing ngamini. Nek ndonga ora pati mandi, ngaji mandi. Gimana Gus ngaji? Akhirnya saya pernah ngaji Bukhari itu 2:30 di kawasan Ka'bah, tentu gak tepat Ka'bah ngerame. Teng Masjid Haram sing tingkat lho, sing ngawur TKI sing buron-buron wae do delik ning dhuwur. Lah iku ya rada buron-buron delik, njuk ndonga ben selamat ora ngaji mandi. Ya awar wong buron-buron ning dhuwur. Kenapa saya mengatakan mulang mesti api? Karena zaman Nabi Ibrahim Sugeng ndongakno pengganti beliau adalah Rabbana wa ba'ats fihim rasulam minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ya Allah, setelah saya ini nanti harus ada rasul yang dari keturunan saya. Rasul itu siapa? Yatlu alaihim ayatika, yang membacakan ayat-ayat Engkau. Wa yu'allimuhum, dan mengajarkan mereka. Jadi sifat permanennya Rasulullah itu mengajar. Itu sifat permanen yang disebut Nabi Ibrahim diabadikan Quran. Sekarang banyak kiai niru Rasulullah istighosan tok. Lha aku ora roh dalile. Yo Nabi udah tahu ngono ae, ora dadi model tahu. Sing permanen sifatnya iku mulang eling-eling. Lho iki disebut Quran kok kowe iki karo sawangane ora wani temen. Biasa mawon. Paham ya? Sifat permanene Rasulullah niku rasulai yaslu alaihim ayatika, sing membaca alaihim itu ada objeknya. Jadi tidak wiridan sendiri di kamar, tapi ada objeknya, ada yang diajar. Yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhum. Hum itu objek, ada yang diajari. Nah ini kalau ngaji jalalan nggih ngaji mawon. Padahal niku maca tasbih mawon. Lah piye malaikat oleh nolak? Wani malaikat nolak maca tasbih ben kualat. Enggak tunggale kanca kula zaman sekolah teng madrasah ditakoki hukume apa dijawab la ilaha illallah. Nak guruku nyalahno kafir. Gurune pose iki. Joko ono murid goblok sing pinter. Dadi dene alfiah ya ora iso, takrib ya ora iso. Tiap ana soal dijawab la ilaha illallah. Nganti guruku nyalahno kafir. Gurune stres nganti mikir ya. Diceluk, alasan apa nulis la ilaha illallah? Nah, wae anggere jenengan nyalahno kafir kok wae alasan. Wae anggere jenengan nyalahno nggih napa? Lah niku kafir kubro, kafir akbar. Nak
nyalano la ilaha. Paham ya, terus kelompok itu macam-macam. Paham ya, terus sampean jangan terlalu terprovokasi oleh istilah yang datang kemudian. Ada istilah Bani Israel di Quran. Itu khitab untuk turunane Yakub bin Ishak bin Ibrahim yang berdomisili di Mekah, Medina. Karena Quran turun di Mekah, Medina dan Rasulullah belum pernah hidup di Palestina. Awal zaman ada negara yang disebut Israel. Ini tidak ada kaitannya dengan ya Bani Israel, kecuali orang Israel yang sekarang naisen yang memang turunan Yakub. Berarti Bani Israel itu bisa orang Indonesia, orang Jerman, orang Amerika, siapa saja yang secara genetik turunannya napa min awladi sinten Yakub. Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah niku sing dimaksud tiang-tiang sae sangka dawuh napa niku sing tengene juz 16 nomor surat Maryam nggih. Niku lho, ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adama wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi Israel teng mriki mboten kok Israel Zionis tapi Israel Yakub bin Ishak Ibrahim. Lah niku tiang-tiang pilihan yang jelas disebut. Oh itu orang-orang baik idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadau wa bukiya. Niku orang-orang sing ulaikal ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna ma'anu wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Bulat ra. Ora bulat, ilmu kula ora bulat mergo Qur'ane ono. Sing bulet ilmune sampean maca ning Quran buku maknane Quran. Lha iku sing musibah. Maca ning buku sing aran ra jelas, Gus ora, Kiai ora, tapi ana tulisane KH. Aku yo ora ro. Artinya kan Kiai kan ra mesti ngalim to. Tapi aku kudu hormati wong saleh, tapi nek terus fatwa ngoten kan ngeri to, mosok fatwa dalile liberal bahwa agama sama di depan Tuhan innalladzina amanu waladina itu wanasoro. Waduh ngeri tenan. Saya pernah ketemu sama penggemar penulis itu dan tanya saya, Pak Bahak, sampean kan orang hafal Quran, kenapa ndak tahu ayat itu? Orang kurang ajar. Kowe malah sing nulis ora apal ayat liyane. Kowe wis pancen goblok musibah tenan wis payah tenan. Dene itu janggal sama saya. Kenapa orang sehafal saya kok ndak tahu ayat itu bahwa di Quran pernah ada 3 agama disejajarkan? Ya kowe bento kok nganti ngono. Terus tak terangno, di akhir Baqarah itu ada ayat fa in amanu bimitsli ma amantum bi. Kalau mereka iman sama seperti imannya umat Islam. Tapi ngoten niku nggih biasa nggih. Musibah ngoten niku sing kula alami iku biasa. Kula nanti tangleti tiyang ngeten, nganti saiki jek eling ya. Wong nek ora tau mondok pancen bahaya tenan. Kula nanti tangleti tiyang ngeten. Wah aneh tenan takokane. Yo, wong seneng kula, tapi wong awam musibah tenan kula eling. Mungkin kula jenengan Agus Warga eling terus pertanyaan niku eling terus. Mergo lucu tenan pertanyaan. Gus tanglet mawon. Musotek lho, tau ngaku nabi lho. Musotek sing terkenal sing tau ngaku napa? Nabi. Riyen mondoke teng pundi, Gus? Kok pintere waktu lho. Dekne ujanggal. Lah piye kok pinter? Kiai wis top, Gus. Nang ku mondok nganti dadi nabi. Dia itu ngira kalau mondok alim atau lama sukses itu jadi kiai. Kalau di atasnya itu jadi apa? Nabi. Jadi pikirannya dia nih wong ngaku nabi berarti mondoknya apa? Suwi banget sandure mondok sing dadi napa? Kiai. Pun nggih Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. Ya na'budu wa nasta'inu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.